Kejebak macet guys. Ada pawai Maulud Nabi. Orang katon Cipong. Di bersama khotib. Sir. Suaranya aku entek, Dit. Hah? Suaranya entek. Kayak bro. AC-ne mati ya, Tip. Hah? AC-ne dipateni, Tip. Sik, Tip. Ngantuk emang. Oh, ngantuk, Pak. Anak wae. Kan hakim bareng kayaknya. Apa ini lu, Pak? Ngantuk turu. Itu cara ini mulai tukur piro? loro itu. Iki jarake mobil lah sakmene iki. Antara iki wiper iku sing kaca ngene iki lho. Karo mobil iku ketara plat nomere sakmene, ketara plat ngarepe iki ngarep mobil ngarep iku iki wis aman iki. Aman, sehat Pak. Iki ndelok ngene, Pak. Heeh. Nah, iki aman iki. Berarti kok beda mobil lagi, beda mana kok? Beda. Hakim lu, hakim. Hakim lu. Kok Kim. Nah, dininyong barang numpak doplak dininyong jebule. Melu ngimbrung ae mrono. Ayo, Mbak, maju. Iku pasir, Pak. Tuh, nemburi. Hasil. Oh, dudu MI apa jenenge? Madin oh. Oh, Madin. Woi. Ayo, sini ya. Ayo.
Nggih. Par main juga. Ngapa? Tempo, ngapa? Susu. Tanggung buat itu anak kak.